7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya katok kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempers pira kan ngono. Paling Nyuwun sewu ora iso. Bagaimana? kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, wangel lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari Ngono kuwi cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Ini iki apa? Kenal apik. kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. swasana ngangsek saya dalu ora lali iki ana rawuhe adiku lanang sing saka Bojonegoro ana Cak Komet. CS diaturi minggah ning sasana pagelaran kene Mas Komet kene. Oyo. Dua lolo. Kene ana Cak Komet. CS mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sapa sira sowan ana ngarsaning sun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komet. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres Petuk kanca lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? kula Komet. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Pak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun.
Ora apa-apa bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totone to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parak rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Lho maksudku iki ditata diguak rono. Silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet nang Ndru. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyang apa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Mbekuku mbahmu, mbekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk, bekucuk. Oh, malah. Niku, Pak Sun. Ya ya ora masalah to, teko kene dadi. Iki. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene, tenan. Nah, nek karo aku, Alah biasa. ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa Sungkem kula aku malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met ae? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah Lho, udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah iya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lho, Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe kok tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celok-celok. ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula munan piantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Wi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti.
Iya, wangel lho. Lah ya bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih, Ono artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Mas iki pelek. tahu petuk. Kok Iya. gantol-gantolan iki tahu petuk. Relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok Ah. napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutae diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa, Met? Karepe untuk beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nambah tentang Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Nah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, triple ya cetha. Artine? Dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuannya asli ku apa? Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo ben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K. K. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan hati. Nek K. K itu yaitu Nek bacok ki engko lho, Met. K kuwi cukup oh, Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motok. mbokne. K. K. Sapa ta iki mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati, Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok Kudu nduk pikiran teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek Mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekake sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki telur. sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, diomah. donga, Lah, donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongane nah awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi.
Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lah aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak, badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak, Mbak iya. Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, metko met. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Ah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Mm-mm. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pasti ku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komet Lah iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Ha, piye Aduh, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip ki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Ku pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Wo iya. Mangan. Heeh, Sing mosok penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimik gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngemi. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuwek ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah koyo ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Peng pira sampean? Pindho. Nenan peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3.
Pindho. Kok tambah-tambah tak biacok rumah Lah, saya. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Loh, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit barang. Lah jare kudu eling Loh, Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo, Ora no Mas. perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyething-nyething. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu loh mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi to. Iya. Piye piye kok? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok Pak sowan. Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya ayo, Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune tadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari Mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Dalam apa to kowe iki? Dalam- Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan ngono, dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik, ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas, kok ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. wah. aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran cek iki api-api nu aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta kayak cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tahu tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Lho, Ora urut piye? sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar ya. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti ya malah terkenal to. Kok iso? kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah tipil, percaya? bang setan iku lho nyuwun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas.
Bang Plecit ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah ku lak duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat Tiki. Kebucuk. Ku Bekucuk. cuk Bekucuk. Bembe kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang lho, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus Kenapa, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya kroso ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, itu Manggala yo. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi rumah. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, anu. jadi Nek kira jegok mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita rada kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enak sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utik-utik tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. lho, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Lajak dewe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat kuwi ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini
saya Ani. Ani. Kamu siapa? Roma Irama, Kamu mau ngapain sama Ani? aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurung dia tahu. Cocok iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwi lanang. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelang saran cok. Tak dudang. Roma aku gelang sarang. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita ke goblok ya. Tak tunggal. Yo Kang Saran. Roma. Mana gang serangannya? Jadi Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Jos arep lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Suatu kok pasang teko sarep teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diugut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggo Neng opo wani. tekan ndi to iki Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki? Ajeng. Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Wah, campur Lari. cari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC biasa. Bahasa Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagi nih? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel Kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki.
Upama siramu sekar melati ku ya. Seniku. Niku nyidam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe komen nyiarke lagune Ayo, Upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan Nggih. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kamu kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling Tuhan. lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul lho, tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iku, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok nge-MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Libu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek. Makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa wis. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Pemayat ki lho. Lah jare kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC pisan. kematian, Iki Pak. modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, Sik. terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upama. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute gitu. enak ngene lho. Yo kita duwe rek. Kok gua gawe sandale ilang. Enak kering-keringnya, Bro. Oke, dua warga masyarakat yang paling berkunjung. Oke. Dulur-dulur berkunjung saya Gunawan Mapan Konceni Tempuran Soko Mojokerto.
Keluar kemana bentuk tempuran Suko Mojokerto. Sindo Nandasari Pinarak Rumiyin Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, terang-terung dan tinuntak jelem. Tak kira-kira. Tapi sinembang kok kae Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya, ayo. Kene Mbak Prabowo kene. diaturi munggah kene. Karo perkara. Yo. Gubuk asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung karo Cak Komet karo Cak Slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Prabor ini wis munggah, Komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabor ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajengan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro Victor yo ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piantune gede dhuwur.
Loh, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Woi, iki ta Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu Ben jalan. joget Sik, dek. sik. versi C. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor ampun. kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, Wah. pikiran kotor. Bukan. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Vic, itu ku mencolot tuh. Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Sik, Victor dah, niku ngomong-ngomong. apa? Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung tung. Ah, aja percaya met. Lho, lah, lah, lah. Joget C, versi C. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawiryan. Gupuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa apa. Amit pasang kalimat apik tunggal guru aja ganggu. Aja godo. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Iya. Oh. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen aku leren Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono. Delok ning kono delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, sing dulu ning kono karo delok karo komen. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandeng tresno. Ya iya. Tanpa bantalatan kloso bot abot ketaman asmara gubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya wangi Nganti. jagat rina cadekan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merah hati aku kowe dadi garapmu marga leren ing kubur Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Yo yo. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Wong delok. Alah. Ya Piye apa? piye met? Itu aja omong-omongan sik. apa cak Apa kuwi? Apa sing bebak apa? cak Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihannya luar biasa Iya. lho, Met Cak. met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. aja ngenyek lho ya iki
andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Loh, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya. Iya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine koyok ngono apik koyok ngono kok iso. Lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari Selain isone air apa? apa? Ayo isone. loh iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedino iki nyuara lho. nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apal Met. Katok Ya lho. Kowe apal. iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pampers piro kan. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jar-jaran apik endi karo Ayo, Victor? Jajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Tes, mahasiswa pedal Semester 7 iki, semester pedal-pedal 7. kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo Met. tuh, tak tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Aja makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Met. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lho Met, sini wong lho Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Kok turundur? Lho kan apik koreomu. Aja sini-sini wong lho. Met. Ekspresine apik. Aja sini-sini Ana wong. trimo sampean Lebih. Orjen, orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ra iso dhuwur nyapa lho. Maneng ison maneng diloro ati. Ulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabor ini lho. Sek. Gurune Maneng. Cek Met. Apa bugle apa Met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met aja sini-sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalih iso. Iso. Ulon, Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Siap, lagumu kok. Lagumu kok. Lelaki tok sing bener. Iya tuh Pak.
Lagu kok anu apa Mas? Dia ben bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Iya ya. latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mangsit tas tak guntingno jarik iki mang. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lo cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki panuti gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng lek. Loh, dan Allah Akbar Allah Hei, Akbar. Cocok malah Ya kok malah adan dan kok kok ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho, Dek. Dang, ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja isin sino. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. Dagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa, Mbak? Kan lungguh kene timbang ketendang komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngidekan nek ero cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Sampean iki. jaranan yo ora. Oh jaranan. Loh, lek ape Trandundung. Oh yo njajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Sedul Jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa. Sedoro jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa. Jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa. Setul barengan Motor beling, rene otak tempeling. Dosa. Setul barengan motor beling, sing kaya maling. usah. Esek ta. Iki piye ta iki? jane aku ya anak-anak lho. Iki konsepe piye to? Ngene iki dalan ngene iki simi lek rapi 17 lembar ora iso lho, Kang. Iki konsepe piye, Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Proborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Sik, sik, sik. Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng bet dangu mboten panggih tak komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan ya Ya kan? kayak dulu tak
kok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Wis to. Percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh. Lah kan klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa hancuk. Syukur. Tane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Lho tak antem iki kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sing geret rene digorot-gorot kate gorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernyapa. Loh, Iki. Ayo, Met. Nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken glecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Kon iki opo? Lah basa Jawa Timur nang nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampeyan omong sampe enak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Ini. Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Iki ngono ora ngantenan. Oh, Ini iya. sapa? lho, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Oh, Nah. tasyakuran. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho, kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi nggih. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Oke. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Baromah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Tembange Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu la. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Oh, Pak. karesnane lintang asmara Oh, betul. gitu. Oh, iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing ngapi lho Cak sampean Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deogut. paribasane ku Paribasan. tresnane ku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetok, koyo ya. anak kucing anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Roll sik ya, Le. Ral. Laler nitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Salah nemah. Oh, Dek. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng Oh. lho, digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih tadi? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Bro? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho Pak. Iki aja Lajeng niku ngono lho, to. jalan niku lho terus lho Pak.
Dolan. Lek adike njaluk pipis sih mbok yo ditatur. Ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku nguyuh. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak tok kene tadi. Lah nek ndi? Mbah. Ngomong wong ya. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginar yo tombo susatro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Ya Bu, Mi, Bu. Mi matamu kok iso. Sokol. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng. Pake. Lah, iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane, nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Mas pira, Mas? Ayo sepira Met, omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol ya Mas ya. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku ora Adik ngajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhun-medhun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Iki Mas, ape tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kaya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanati. Kalau mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibatu. Tumbasan pinten? Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to Met? Nek Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal seno. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho. saking romantise nih. Yo, lintang Asmoro. Dados. Victor, yo. Buat Pak Bud dan Kendarmo, Mbak Yosi. Oke, lintang Asmoro. Juga buat Bapak Wahyu, Sering Dalu. Aman. Siang pantoro antri konele manis sing ati Wah, cengkok lho. setiamu iso anduweni Duweni. marang sanyasolani Angin putih.
yo. Bayani Tanda kali gocine. Lintang Asmara Bojo dulur-dulur mojo kerto semuanya Ono Victor Ono Wayuklop ini apa yang petunjuk rembulan Soko Mojokerto Kidung Manggala yo Cuco Kon mulai Bayane Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, konco-konco malih. Konco-konco iki pokoke bar disangoni terus malih ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Wong delok sing omahe adoh. Dro. parane sisan. Dro. Rata lho. Sing omahe adoh di papan sing ngono ya omahe adoh. Lentroku. Kayak bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, Sang. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampe wis durung, Mbak. Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalen dhewe lho. Kok Ya gak oleh Met muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met.
Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwabe bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan. Kowe kurang. Kowe yo njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu no gelem ngono kaya. Wis urung. Oke, Probolini. Siap. Mereka tetep bangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Njajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa? Mbak Probolini sing loro. Iya, Dea. Ana Dea karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo, sik. cantik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ayo. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Wau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku bareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Oh, lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suarane Pak Rudi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek we. Dhuwur Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja mengalah. belambiangan. Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya Met yo pancen ngepasne yo mlayu Met yo. Iya. Oh, palane dhewe. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Ora nek wong lanang. Luwes. yo Met yo. Apa? Ora nek wong lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jenggleng, sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jengleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Aja kalah Met, aja kalah Met. Ayo Met, ayo kono. Bal. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah Met. Yo!
Nyek. 16. 16. Ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Ojo kalah, Met. Munyer lho Met. Ayo, Met, ojo kalah, Met. Ojo ngisirke bojone. Ojo sini-sini ki lho Sik iso. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa Dekne? Dibaleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Ngomong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne to iki mau. Urung. Genahno. Ping piro? Ping piro? Pisan tapi genah. Jajal sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Balen ono to. Ben Bianyu komet ceto. wangi. Dadi iki contoh ki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah metet iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek Oh, meninggal deh. Sik milih sing ndek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger, Mat. Kene. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Bianyu wangi. Ya. Dek kan satu. Heeh. Mila versi ini sih. Heeh. Ayo. Ojo kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kira anyang-anyangen. Malah ora cetha. Wetan segara Laran kidul alas angker Mbok sing banter. kono ngono Wong ngono banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. sampai aku lacak sampai niku Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko dintin. Halusinasimu. Halusinasiku. Lak gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat belambiangan ojo takon Senang susah tanah indah. Taman Sari Nuswana Belambangan, belambangan. Oke, Prabor ini tembangnya gerajakan dan diatur ke dia karo Elin ya Bang Ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyu Wangi.
kasih. Pinalak rumiyin. Mbok, Mbak Ellen kalian nduk dia. mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cahayu lenggah rumiyin. Nah. Sikile gudit Pak Met ya. Ya manut. Victor, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Gara-gara, Bos. Utawa goro-goro. Piye Met omong? Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menika Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke